nama saya Juliana Yana Istiqomah. No absen 3. Rekreasi menyang WBL dina Minggu Rini lan kanca-kancane sak kelas rekreasi menyang WBL. WBL iku manggon ana ing Kabupaten Lamongan. Sadurunge budal, Rini pamit marang bapak lan ibune. Ora lali Rini nyuwun donga pangestu Pak Wibowo lan Bu Dewi meling supaya Rini ngati-ati ing papan rekreasi, tansah nurut apa sing digendhekake bapak lan ibu guru sing ngabimbing. Jam 5 Rini lan rombongan wis budal tekan WBL. Wantara jam 8 bocah-bocah seneng banget dolanan ana ing papan iku. Akeh banget jenise dolanan kanggo bocah-bocah. Sakliyane menyang pesisir Tanjung Kodok, rombongan uga mampir ing Donoharani.